bojoku lunga menyang Inggris 3 taun omahku baris mobil mewah kinyis-kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo bojoku lunga neng Malaysia 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Bang iya kan mergo Purwokanto iya lunga neng Singapura 3 taun manukku nganggur Kowe karek takon. Nesu. Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe falsafah sing ora-ora. Nang Hongkong aku wis tratapan. Nang Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Purwokanti ning OOI ngono lho. Iya. Bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso ngukur. Halo. Mas Didi, alhamdulillah ketemu maneh aku kelar bingung sampean munggah panggung iki mang. Kenapa? Lho, iki kok Cak Komet kok dobel kok kembar aku lho. Kayak Kakang Adi lho. Mosok kembar to, Mas? Mosok padha to? Oh, kok malah sitoke mbiyane kan lemu. Nggih. Saiki kok rada Penak. Sabar wis to innallaha ma'asobi. Karepku ki sing wir ya wir. Wis nganggo es kok wir. ora cara pasuryan panjenengan berdua ki rada enek empere. Lah nggih to, pantes to dalange ya bagus. Pancen iki nggih kakang kula. Nah, nggih. Niki kakang, niki kuwi adikku ya. Ari-ari. Kakang kawah adi ari-ari. Lho kuwi berarti metune guriku lho kok. Lah iya banten adik kok. Ah nggih, wilujeng dalu macange yo limbuk. Nggih, Mas Didik. Aku nyelukku Mas napa Pak to? Pak Di. Pak, lho piye to nyeluk kok Pak Di? Maju mau tak omongi to. Nggih, Pak Bas. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh yo Met ya. Lho, wis tau ketemu to? Yo iki lagi iki, Mang. Wah, iki rencana iki kok yo pedhok neh kok Sobat. Oh ya amin. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanteng mriki teng lapangan apa nika Pak? Sumber Bendo. Sumber Bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Heeh. Dalange jos tasik enem, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan nek meseme gingsole metu seret. Beda bojomu kae gingsole 15 ning kene angger metu ngene. Kae merongos ora gingsul. Lah aku arep muni ngono gak wani kok mbok potong 200. Ora apa-apa aku. Ajar kenal Gladiwano kalian panjenengan. Nggih, menika paring asma tak anu ya, tak kenali ya. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Oh, kula kenalane Iya, mriko. iya no. Jenengan pun tepang napa derek? Durung. Lah nggih to urung kenal kok. Ya kabeh durung anu karo jenengan, Lah Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Cak Yon. Weh, Ion. Yono. Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi diceluk Yono. Oh mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul celana dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Lho, komet kuwi? Komet niku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe mbiyen ki bapakmu bakul apa to? Bakul mbako. Lho, baku aduh men lho. Riyen bapake bakul baskom, ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi? Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, ibuke bakul kuwi mau lemet. Dadi jenenge komet. Oh, komet. Sok-sok enek bapake adolan anu apel. Ibuke dodolan kuali. Duwe anak jenak Rori Paki ya enek. Gak kaya mau to, Mas? Piye? Baskom karo lemet, komet. Lagi bakul apel, sepion karo celana Yono aku ki. Bakul apel karo bakul kuali. Jenenge Ripaki. Kok kaya gak bener to modele. Kok ora bener piye to? Kudune ra kuwi nek bapake bakul apel, ibuke bakul kuali. Kuwi duwe anak mesti jeneng. Alah, ki engko mbok jelasne. Aku wis kudu muni. Aja mbok unekne kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi. Wibisono. Iya.
niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang iki lho. Oh iya to. Lho angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi sindene ya ayu-ayu cek num-num kabeh. Lho jenengan menane kula nggih ngertos mlebet TV lho jenengan menane. Nggih, lho jenengan kok ngertos. Heeh. Teng acara napa niku? Kira-kira patroli. Lho pas adu pitik lho Mas lali ya. wong adu pitik musuhe ya marang tuamu kok. Oh iya kok Jane aku wis emoh lho jane. Kok sindene ya ayu-ayu. Ayu 17 tahunan kabeh. Tak lihat delok to. Riat 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh. 17an iki Lah sing pol kene apa ora mbok delok? 17 tahun modele ngene kok mlethek kabeh ya. Maksudnya ndek biyen tau 17 tahun. Oh iya nek kuwi ya tau. Lah ya mulane ya ngono panjak ki ya gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapake nika rata num-num kabeh. Nggih, regenerasi ya. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Ora ngono kok. Gak to. Dadi pelatih, peniti. Iya iya no. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak nika? Niki 17-an. Kok tak rawuk lambemu lho. Yo ngono kok takon ditangkap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karuan bakul anu niki wau. Apa teko celana biring? Lah sing digawe ya Pak Yono arek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Niku sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti nganu bapake Pak Sutiono ki bakul sepion. Gak. Oh gak ya. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengkuwerdi padha kalih kula. Ya nek pirang-pirang ukara lho. Sutiono diwerdheken dhewe-dhewe. Apa Su? Ngene lho Rek. Kuwi nyapa to? Lah kok celuk su. Komet. Ngono kuwi gak suka. Sutiono. Ya enek artine. Niki su. Su ki tegese sugih utawa luweh. Oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Ti. Su kowe iki iso ngartekno apa ora to jane? Nek ora iso tak artekne dhewe. Artekne dhewe. Aku nek iso wis tak artekne dhewe, Mas. Lho, lah ngono kok ngeyel tak tonyo misan engko malah kono sing gawe ya. Su kuwi artine sugih. Ya. Ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya ngene. Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasun Persiapane sampai tuku lapangan dienggo nanggap wayang. Iki ora kok tuku lapangan. Lah iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni ya seneng, wargane ya seneng. Tepuk tangan kangge Pak Kasun. Nggih, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane ning gemati kalih warga masyarakate. Niku ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho, Kak Yon to. Ana. Kok yon mbok anu bakul sepion nek. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges iki ya ana dhuwit dagangane omah sak rewono-rono lho Mas. Wis sampean rung bisnise Pak Anu Sutiono to? Dereng. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa? Ya nek sak meter musuh, sak meter setengah. Kuwi apik, gendenge nek wong-wong gendeng biasa, paling banter kok winong. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik, kok keramik lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak aku gak. Kowe pengen? Gak. Berarti bisnisnya apa ta, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami tuwa ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Properti. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe ya iso to? Mepet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel piye to? Pak Kasun ngono ya nanggap wayang, omah sampai didol. Ayo. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing digawe dhewe didol ki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu gawe omah didol, gawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun kuwi lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye kuwi? Engko omong padha tuweke nek ngel tak cat rainem lho minggu sesuk. Ben apik to. Ben apik piye maksud iki bisnis omayut mau sing dienggo dandan mau. Iya wis ero. Wis ero kok yo ngeyel. Kometi saiki raine 6 to. Kok 6 pripun? Lah ki mang tak cat rai 6. Lho, anu 6 niku
niku basa Bojonegoro. Nek teng mriki mu. Nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Wong ngono. Nek 6 niku tiange tasik alah jek enom Pak. Duwe anak siji. Iya. Nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ngene ya meti kene. Kuwi jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to. Lah aku ya ora paham kok. Seneng ora ketemu Pak Didi. Ya seneng to wong mulih engko bayaran kok ora seneng piye. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalang yang bergelar bukan SSN Terus? tapi SPD. Umumnya rek dalang kae SN. Upama Sarjana seni. Sarjana seni Niki SSN. SPD. Yo, SPD ki artine apa, Mas? Sampun pedodel. SPD raro. Sampun SPD pedodel ndas. angel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah aku ya rono. Lho, lah ya kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Iya. SPD. Terus Mas Komet nggih SPD. Loh, komat ya SPD to? SPD. Gak SSN to? Boten SPD, kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasta pendidik, Heeh. guru. Iya. Saniki pun diangkat dados pegawai negeri. Pegawai negeri. Sampean yo wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas mboten diangkat, akhirnya kula medodel. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh sing iya bener, nyendung. wis ana sing bener. Jan ngatur. to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. Ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Oh. Pertamina. Pertamina. Bagian pemasaran. Wah, dianitan. Bayarannya Bayaran oke, mesti Mas. gede iki. Gede. 35 lho. Bayarannya lho 35 juta. ewu. Harian kok kuwi Mas, harian. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG ku lho. Omongane bakul LPG ngono wis teko Pertamina. Iseno kancane SPD engko aku hidro LPG. Ya ora apa-apa pancen modele ya kaya tabung ngono Yo tabung piye, sing penting awake dhewe ndongake. Dongane. Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Adi, Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten, Mas? Amin. Wong ki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang lenggah mboten? Lenggah lah nika. Lho, kowe iki sing ngerti Mas Herlambang. Alah aku karo Herlambang, lah karo Kasun bareng ya plek aku. Karo Pak Setiono kuwi, Mang. Andep menomong. Aku ni sumber benda wis ping pira pikirmu? Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah. Ping 10. Ping pinten Pak kula? Wah, nek gak salah ping 6 apa pira? Heeh. Sire sapa? Loh, karo sing kae. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindho kok ya pamer kok. Pun apal kali Pak Setiono. Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah kuwi siji. Apa Mas? Aja sampai rebutan salah anu bener. Ora kena Aja rebutan sampai bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salahku ki aja lho iso gentenan ngono. Oh, rumangsani. Rumangsani salahe. Sing nomor loro. Nomor loro. Kuwi anggere iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Kowe tak tuwapuk lho Mas sini-sini wong Bojonegoro tekan kene malah marai elek. Kita Elek. pakai Molimo madat main maling mendem. Aduh niku apa penggane jenengan. Mboten guru lho. Tak tapuk. alah Tapuk. tahu kuwi ya kuwi ngono. Lah wong rumah tangga men ayem kok molimo iki lho. Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Nek jenengan cara nggonmu apa? molimo siji. siji. Sampeyan iso nggelar kudu iso mbulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar engko karo digulung karo cah nom-nom to rumah Kok sana. mbok anggap sinoman. Iso aku. Apa kuwi mau? Molimo sing siji, nomor siji. Ya. Kuwi mlumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku bareng ya iso. Ya melumah otomatis wi. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang, ngono lho. Oh. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngopo asile kaya ngopo iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Nrimo. Oh. Mo sing nomor Mlumah. loro. Terus kedua, Ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. dadi sing wedok melumah, sing lanang murep murep. wis pas. Yo pas apane kok. Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Kuwi murep. enek anu artine. Ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Kowe nek guyu tak Terus meteng. udu kuwi.
Udu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurep kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho, keluargane. Oh, melindungi keluarga, nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Nah, kuwi sing bener. Rumah murep. Heeh. Mau 5. Rumah murep terus sing nomor 3 kuwi modot. Modot. Kok nek kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iku kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nek iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah alah pikiranmu iki jorok lho. Aku iya. Lho kok iya? Tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dadi 45 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh. Sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina suwengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho, Mas. Kok kemajon Duit 5.000 lho, 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Gawe blonjo ya ora Ora cukup. Heeh. Tempe wae 3.000 lho, sak. Lho, lah bojomu pira sedinane? paling gak 75. Lho, pateni. Lho, bojomu pateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho, Kok secukup? esuk 5.000 ku esuk tukokno. Carane Energen 2.000. rong energen. Energene 2.000. Jek 3.000, Mas. Jek Wis 3.000. karek 3.000. Iya, engko awan tukokno Oki Jelly Drink. Oke jelly drink. Penunda lapar. Awan. Bengi, karek engko bengi 1.000. bar magrib karek 1.000. Karek 1.000. Tukokno Promak. Insyaallah wetenge iso gak senep. Kulon omahku niku seksine kula. Piye? Kula kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun niki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati. Mati pisan. Wong resepe wong irit kok kebacut ya. Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Niki saking Sanggar Seni napa? Cahya Nuswantara. Cahya Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. Lho kok ingon piye to pancene ya adene. Lek awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik to sampean iki jane sapa tok ngatur wong Madang iki? Lho aku ya apane kami tuwa to jane. Lho. Batik to. Ya Allah, Keluarga. keluarga ngerti. Urung. Kami tuwa iki karo aku iki jek pernah wong liya, Mas. Oh tak tafuk pisane kok iso pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Nggih, aku kersane kula tambah regeng nggih nyun Mas sewu Didi. Mas Didi. Piye? Dedonga. Kowe arep ndongakno to? Aku arep ndongakno nganten to. Lha ditanggap kok. Ya wis ora kulake. Sapa ngerti bengi iki ana wali liwat. Hah? Dongamu iso mandi. Wis liwat. Endi? Wali sapa? Wali di. Lho. Kuwi bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten menika Mbak Farah Mbak karo Farah. Mas Ramban. saged Ora atut sang aku, runtut. ha to. Farah, Mbak Farah saged rukun atut runtut kadosta kaken-kaken lan nenen-nenen. Ninen komet gak suka aku. Aku yo ora seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah aku. Lho, apa lek wong-wong ki nek ndongakne ya ngono to, Mas? Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. Oh, lanang ninen. Nenen ki wedok. Lah iya senengane wong lanang. Ngono kok ya mbok omongne. Menyanyi iso ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya wong gak aku urung nyanyi urung puas. Lah yo sampean iya. niki kan pun kondang suarane komet. Wah ning Kediri. Apa nguyahi segoro we. Walah gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku enek. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut kowe wis iso kabeh. Alah, Apa neh Roma? Lah, A minor, Mas. Jal. Mas, A minor. A minor jane iso apa ora to iki? Ya kuwi A minor, Mas. Niku A minor. Oh, ya bener kuwi, Mas. Wah, lah goblok ngeyel. Lah aku yo lagi ngerti A minor kuwi. Aja ngeyel kok. Dia lelaki. Apa Ya ora sing kok diatur. Aku lelaki.
tak didik lelaki yoga-yoga lelaki. Wis kabeh ndang do laki kabeh. Lagune iki ora contoh apa enek aku lelaki kono lelaki laki kabeh. iki berhubung wonge lali iya. Yo kabeh lelaki Lho ngono. yo ora lagu paling ora sing penak-penak. Apa? Apa sampean sing nyanyi aku sing senggak engko karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, lagu-lagu. Sing penting nek senggake ya. Iya ya. Sampeyan ngerti ta sing enek lagune kopi masih. Lagu kuwi zaman Mbah Nangku ndek biyen. Lho, kok wis enek Lagune sing piye mau? kopi Mas. senggake ngono. Senggak. Iso ora? Iso. Latihan karo Pak Didi lho. Anu sampean saged mboten senggake mengke kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Engko sak sinden-sindene ya melok. Ngene. Ayo barangnya cekel dhewe-dhewe ya. Ayo lho Mik. Garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei duduh saidik to garingan aku sereten kok. Goblok. Nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap kuwi Garingan. Garingan mumet mikir cicilan. Sara. Ini terus kompak bareng kopi masih. Oke. Ayo bareng-bareng ya. Mikir cekli. Sarang-sarang nggih Mas Didi nggih. Oke, coba. Niki yoga-yoga sing beto mik monggo nderek anu senggak nggih. Malah ngrepot. Mengke nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti dipiuri 500.000-an. Iki dijak malah ngrepotno tetangga. Petugas mikir entek. Ini mbok akad dadi rombongan tetap ngene ya. Ora. Ini mancing seneng. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongi. Sijine kadung di rombongan. Iya. Terus kowe arep rombongan sapa ne wong sing nayo blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah. Siap ya Mas ya? Siap nggih, siap. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Kopi masih. Oh, piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Masa kakean kopi? Well, kuwabe aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis. Kuwabe kok kopi. Ya piye setelane piye salah setelane. ning ngono 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki to jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus perjalanan kula tenggene Mas Komet. Sampeyan dalem endi? Walah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya kono. Aku biasanya ngarep TV. Tapi senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Komet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. Niku tak sik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah, tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. ngomong opo? Bodoh lho, Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora gablek ngono apa piye? Engko nek aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas. Judika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no, Mas. Oke, senggak neh, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu.
kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu gampang sekrup lho engko. Stroke. Met jajal met. Ki mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih. Lagunya yang nuansa anak-anak. Nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, mergo iki kan anak-anak. Anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lagi digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Iso ora? Iso apa ora? Nek ra iso medhone lho. Medhone Iso ora? Nek ra iso ngalih. Ayo. Bocah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh ora pirsa. iso tak kon ngalih. Mane awake Coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya. Sampeyan gak iso ya? Gak iso. Ki. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Somak ses. Hijau kuning kelabu. Merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Roma Irama. Roma Irama. Meletusnya pun juga ala Roma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hadar. Allah ki balone model piye kok dar. Roma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Saiki toto karo gamelan. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Gawe langgam. Arase jajal pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Pelok ada 5. Ayo. Apik lho iki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong mara tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kayak ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5. Ayu. Rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu nikmat. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku. Iki piye? Sing nguri lho, kok cerewet to. Lah iki muka mirengke napa? Meletus balon hijau Rapu enak. Anu modele kok ndelenyek. Denyek. Yo ora penak paling gawe. Pengen rada cepet. Rada cepet sing versi DJ. Derek cepet. Iya ya. Pop ya, Mas. Pop. Anu pop. Des cek. Des cek. Des cek. Jreng. Balonku Ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Cepet ora? Meletus balon hijau dan hatiku sangat kanau. Bal aku kesusu, Mas. sing mang lho dore rong. Jare sing cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon hijau dan hatiku
sangat gacan. Ku selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok. Cilik. Ya cilik ning ya ora paling gak iso menyesuaikan. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Iso lagu-lagu kuwi? Iya. Gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama takeki lagu sing kawak. Sing piye? Gara-gara bojoku lunga. Suwi kuwi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso ora? Ren. Iso. Gara-gara bojoku lunga. Alah. Oh, pasno to larase. Ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, Hongkong iki gara-gara bojoku. Gara-gara piye to ki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksude judule ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya terus. Ayat iso ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terusne bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil emas lesak gentong ladang sawah telung enggol lalole lalo ala ngono kuwi tok model lho ora kuwi kopi kuwi versine beda tak ganti umpama bojomu gak ning Hongkong tak ganti bojomu ning Inggris bojoku lunga menyang Inggris 3 taun omahku beres mobil mewah kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo lunga bojoku lunga ning Malaysia 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Pak iya kan mergo Purwokanti bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur kowe karek takon nesu kowe angger gak mbok terusno kowe wis gawe apa sing ora-ora ning Hongkong aku wis tratapan nang Hongkong wis ning Inggris iso Malaysia yo iso iki sing terakhir Purwokanti ning OOI ngono lho iya bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur ulu ketel ora iso ngukur komet ya manuk jengenge cepitno lagu alah areng kowe iso nyangka kudu iso nutup lho apa sing tak tutup dagelane paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran negatif paling ora ki sing positif pikiranmu wis tekan ndi Mas ya teko kono ta wong 3 taun manukku saurunge bojoku berangkat nang Hongkong iya. Kuwi ninggali manuk ngono Mas lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake tuku manuk doro wi lho ora kuwi kudu ya Mas ya walah nek ora koper nyukur lho lah ya ulune kan lebat wah ora koper nyukur ya ora kemriyak ku cakir rusak omonganmu mah aku wis padha ngerti ta wis iya wis kuwi lah ya berarti ya kuwi iki kok bocah cengah tenan ngono takon lah ya takon piye to paling ora ki ya iki enak nyanyi oke nyuwun pangapunten kula piye niki sing kepareng minggah monggo sing jemeneng pundi sapa Mbak Susi oh Mbak Susi sing tengah sing tengah oke Susi ya sing putih Mas gue HP oh nggih sing di sik to HP jelab iya siarno met siarne innalillahi Pak hah siarno nganggo MC sing dangdut ora omong kowe lah kowe yo ngono kok teko innalillahi dangdut to dangdut gaweanku ya iya biasane oke lho
Aku MC ngene nek duwe karisma. Lah aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand Supra. Dadi pertama no Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoso. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lo kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabab ae. Cari kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut tapi wis tuwek ngono. Dadi pensiunan MC dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis ning ngarep ngene, Pak. Ya nyapa? Arep mbabut dulu. Ayo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya yang tentunya Alah wis sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Ya wis tuwek ya tetep same ketut, aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo. Kowe nang kono. Ada Susi dimiliki Ti. Kopi masih. Lah kok kopi. Iya. Hey. Yo. Bali rawon. Bali Soto, babat, sate dan bakso. kampas kopling. Kok tekan Iya, kampas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam Cahyono. Tambah cantik lho Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok ngripe jajan ketok nawon Gitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung ternyata tahun sih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu keterako bernyukur manuk jengenge Keplek nolakur. Ugruk. Penak di bojo latah. latah penak jaluk Heeh. dek ngene langsung iki lho. Umpama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? ya langsung to umpama aku nyedak mulai mergawe. Iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung nih. Oke. Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. Pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Lambene komet. Iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok. Iku Mumpung nek- ra mbayar. Nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono to. Gerakan. Eh, Pikiranmu rusak kowe. yo lagi ruang. Lho, lagi roh mau ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene yo.
Bojomu ki kirek kok. Meh padha. Ya ampun. Tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Ngene bener mak biwak. Ya. Ya, kuwi lujeng dalu, Mbak. Injih sugeng dalu Niki Cak spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan. Oh ngaten. Ngono nek kalih AA kan wis hafal. Heeh, kalih ee-nya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Mas. Kowe ra ndek tata masa sakmene gedene. Lah napa? Oh, enggak Dik, ya ngono to Dik kaya rada rene. Aja nyedak komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa ki jek ngene kok pandane Ngono kok. apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Siap. Sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng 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 teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omong. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen ngaplok ya kuwi. Maaf. Ora apa-apa. Gak sengaja niku lho. Ambong. Angkel aku. Aku tau ngono, ngambung kok ditapuk to. Lah kowe kleru nek ngomong kok rumangsane Oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambi karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mas mbok Prono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok Begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut dung dung dung. Prut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik masa. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gua rono. Aja dikuak rono. Rono lho. Iya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira to? Oh, sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak percaya. Dia Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu swara elek. Rumah sapula. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah nomok badak no cah. Sama Sakini yo Lah. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho lagu apa? Bagaikan titit di Malaysia kok bagaikan titik gitu. apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis roh dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit-hit mawon. Kaya to Kaya Kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah sampean mulih ora nggawa Erok. Ora ngorok kuwi. Piye to? Rarokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan ngene kok. Kathokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo duet Mas, duet. Gak. Lho, kok gak Nyanyi dhewe. Oh nyanyi. Oke. Iya. Wonten pamundhutan mboten? Ana pamundhutan iki mang saka Mak
Fatona bakul kembang. Nggih, pun kersane. Lho. Dipinangkani. Jenengan ki piye to? Nggih diaturke. Iki sing nembang kudu Susi ya dawuhe Mak Fatona nyuwun lestari no. Lestari. Oh nggih. Oh nek Mbak Susi ora puas. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Iya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat. Paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok Baygon. Boleh sulap kok iki. Ini nganu nggo iki pewangi parfum ini. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah. Kowe apa nggowo? Nah, apa duwe? Duwe. Sampret. Iya, empret Niki lho mboten. Ora kerja niki empret rayu bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah ilang. Ya gak ya motot sithik dadi empret kaji. Apal to kuwi. Ya, diaturke ya. Lestari. Lestari. Mak Fatona. Yuk. Yuk. Mak Fatona, monggo. Monggo. Sing Nicole. Mak Fatona. Oh ya kono. Minangkani pamundhut. Bareng-bareng bersama Cahyo Nuswantoro. Ada Susi. Ada Nakok sabari. Kadya puspita. Nendra. Keri-keri. Iya. Trasno. Wis aku. Alah. Wis iso sapa? Oh, oke. Rasa tresna kang sejati manggia lestari gantung tembang suci yang sajroning sepi cahayamu memanjangi sang rati kadya gambange ati Langsung saja kita sambut buat kok diekuni Wis roh nek iki gaene iki latahe pol kok coba ulang koyo ngono. Niki Mbak Susi sambut. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada Jawa Timur, Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. monggo Bapak itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho dadi Bapak Ibu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh. Ya. Lho, ayo sing menggelekar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho masane. Sampean lho siaran. Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Nah, ngono. Yo, Mas, sepati Mas. Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane? Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira ta? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok.
wapuk. Kuwi nyanyi apa padu? Ya semangat. Ngene lho, sakmene lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane jaran. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Enduk. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaran rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Kaya silit. Ani. Kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya, Ani. Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok gak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Diblokne diane. Iya, kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Esuk malam Minggu batal. Ngapal aku kelas. Ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk. Oke. Lu kudu prei terus. Desember yang telu lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon nek Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Lorone sapa? Desember 17. Iki lho, aja lungguh. Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan. Ya yo ngono. Digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho, ora. Maksude ra kuwi. Lah piye? Suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Hidungnya kok tetep aja toh kamu itu Roma? Kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Lu sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kaya ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Iya. Kowe kan pacarku. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Ayo. Plaktor nggo nerak ndasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini lho. Lah yo Karo karep. maneh ngono. Ya, instrumen Mas, koyo film rumah zaman film. Kayak ngene. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek gak sida instrumen. Sik anu cek madang cek. Oh. Sutradarane. Sik to, instrumene roga. Tararara, tarat, taratara, taratara. Indro. Kok malah kaya Oh deka. dudu. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani. Kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, tanah di mana-mana. Oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu cukup sama aku aku terlalu saja. cinta sama Roma. Jangan paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an? Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini tuh. Kuwi kok cerok tenan. 200 kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki numpamu le nggawa siaga. Kok iso malah nggawa sing anu leh bendul. Ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. awas itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, Mas. jaran. Rumahnya moro. Toplak, toplak, toplak. Awas ada Roma. Ada Roma.
Ani! Apa? Kamu pergi? Ani aku. Apa yang kamu berbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak, Roma, tidak. Tidak, Roma. Hei. Isong. Lah dijaluki apa dicucup? Masa aku ra oleh. Iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho pacarmu. Jan nemen-nemen kena menghayati ya itu. Oh, kok kena trafo malah. Lho. Wong trapo karek nempol Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani. Kamu jangan berkata seperti cukut, Roma, cukut. Ani. Jangan. No. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Baca tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak dok kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to tak golekno. Wis mau gak gusimu dandani. Hei. Ndang to, tak. Aja dolanan ngono, nek wali liwat. Wali wis liwat mang. Walidi. Ani, Mau aku nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wah, aku setia lo Roma sama kamu. Ya, aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah. Hah? Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah. Aduh. Aku melihat dengan mata Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kan mari demek apa ta, Dek? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kowe tau roh ambu ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar wiwin. Pas brutu mangan. Ani, Oh, kuwi ora butru ayam, Met. nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Bakul kacang yang nang kono rene. Aku iki ngematno. Ngematno apa? Mbak iki dadak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok ngepang lho. Kancamu jelek lo Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Ani. Ngono kaplok Roma Nyanyi ngono kuwi kan. kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Iki bareng aku. aku keri. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono kuwi lho. Apa sih ki angger metu, Dek? Wong teko. ojo nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Eh? Setuju bojomu. Setuju piye?
Aku meh ditapuk gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Ayo tepuk lagi lho, kae piye to kok malah ngluyur kae mae cacah kae. Aku harap menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Iya jaranane kaya ngono kok. Lah ya ora dhewe jaran lho kuwi padha. Iya. Mesti ngelok. Gak lho ya Allah ayune. Ayo apa wis tuwek iki. Tuwek ora apa-apa tapi sing penting sirahe kotak to, Dik. Sirah kotak sirahe kotak. Kuwi nak lep. Oh, ausin aku. Mosok ngene kok. Warga Sumber Mendo semuanya, selamat menyaksikan. Ayo Nusantara guys. Semangat dah. Akan tetes tebu. Bareng-bareng bersama Sinden Bengkongnya Indonesia. Gila ta. Terima kasih cinta. Wis aku lere. Yes, memah. Aman wis. Kenapa mbok sumpel iki? Makane nganggo kuwi. Aku krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi saking encere pikiranmu. Ya. Terus Akhire saking kenceren akhire metune teko kuping karo irung. Walah kuwi beningan to, Met. Oh ya ora apa-apa. Antre Banyak kaya rusak kok ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki ya. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Halus ngene iki. Nah iki halus. Halus ngene iki. Jane sing halusan. Alah aku paling gak sing halus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Urung wis ngene iki. Yuk, langsung dikasih spot Mas. Adeng. Mbok sinten? Mbok ya. Mbak, enggak mbiem. Mbak, enggak mbiem. Sampun cekar saking saswira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Taupun temanten saribit. Mikir nanti coro ingkang sepindah menika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. Iya. Ya. Pangan. Senenganmu. Wis ta, terus. Wis. Kere golek sing ngono. Seleramu ngono ki to, Yan? Seleramu. Seleramu ngono ki to, Yan? Yan. Seleramu ngene iki to, Yan. Lah Yan. ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Weh kethek to weh. Oh gak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing aranane kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to, Yan? Lah ya. Ayo. Mandak sing ngarani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. oh alah iki wis tak peseno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempat kok sok. Madhep rono, Mbah. Sing jenenge Roma iki weda. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuweki suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh, iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu. Cocok. Yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La alah, aja ilaha illallah
tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten guyon anak sa. Pisan kas. Guyon. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki nggih arang-arang. Nggih ta? Siat nggih? Syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Iya ta bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Ndoke. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk monggo. Lho. Kok mbok tawani ya? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Kayak ngene. Kaya mentolong nginceng to iki. Ate ngono. Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Iya. Kok ya cek original ndak. Cek original. Original sing arep dumuk sapa? Arek nyoli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan blas. Ngomongi kok. Iki lho seksine. Sak lho. Tapi kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham, tapi nek kon nyekseni iki spesialisasi. Lagu indie. Aku terus eling lambemu ngene nang. Engko sesera gak? Oh gak apa engko malah banyu gah aku. Balik. Aku nggo tisu kok. Oh iya nggo tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. Lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane kowe remplas. Sepurane cah bagus karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le ya. Sepurane sing akeh ya Le. Sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangko gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangko gino ora apa-apa. Nah, posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus bayangno tekan ndi. Se original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis rene apa belas. Bane. Bapak, Ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Terus lemes tau kak ya. Oh iya. Pean. Pek. Gak iso, tak tambah 700. Wong loro aku ngatasi kok. Woi, suarane kok Mister Mendem jajal. Mister Mendem iki. Mendem wedokan. Mendem wedokane apik, Mendem wedokane le. Mboke kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. Mendem wedokan lagu. Lah ya, kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndem ngono. Kok nek bar ndem ndang ndem. Ini lagu duet ta, Pak ya? Duet. Duet, Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok D minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet, mbok. Aja tong kene dilungup kenen. Nek dilungup. Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk
tuwa tenan. Mbak gak kopek. Ora usah bengak-bengok sing alon-alon. Tukul anu tulung tukokno kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watuke wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara jasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek mata amis bojo Bojonegoro matamu. Nek tak mriki matamu. Samono. Lali. Gak iki cek original Kaken PPO. karo Ya apik suarane. Kram. Kram. Mosok gorokan kok kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Oh iya, ligaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. SMP cek num. tali Bintang tak dinta tak dingting tak dinta dinta dingting malah tak dinta dinta dingting endang dang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah aku meneh. Saiki aku. Iya Apa kowe? Aku gak iso, Mas. genten Roma ora iso mudhun nek meneh gak iso Wis teko kono musik. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah menek. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah iya. Yo. Blang. yo Terima kasih, matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. Aduh simbok aku. Lah ya Dek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Kawinan. aja matamu coplok Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Ini ya ampun tak nyanyi deh. Aku tak nyanyi. Aduh simbok. Aduh simbok penting kawinan. Iyo. Aku iki wis menembeko. Iyo. Aduh simbok ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. ora gampang wong jodoh Iya. awas Iya. ora gampang wong jodoh Iya. Enggan, entuk, entak pangkelindung. Iya. apa bojo Bakane watu. Yen ora gampang wong jodoh Iki warang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balekne. Tak buat roti latte.
balene kono lho, balene. Nyapa lho, Mas? Lapo? Sapa Yan? Gembira we. Gembira jengkelmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lah iki mau. Gizi lho, MBG. Mambu ultrasilin to model. Ultrasilin. Oh. Ora wing. Masuk to? Iya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kowe iki ngawur ae urung bar. Mas lungguh. Enggak. Enggak. Engko nek kesuwen gulung engko lungguh sing menak. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik. Sik ngene pempesan lho, Sik. Ora gampang wong cecutupan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Cek. Pun Mbah Uti pun. Heeh, wis bener. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bubuk. Pakai presker. Presker mbek pakai linu. Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarne to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyontekne awakmu engko. Nah, tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Dikek iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bejo meneng ya. Oke. Kali loro. Wiwin ya. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin. Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih, sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih, alhamdulillah. Gimana kabarnya, sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak kira nggih. tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rung kowe entuk. Ki sapa to, Mas? Kowe entuk pethuk ember ki mau. lali. Pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar. Aku biyen apa ganteng lho. Dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki bar anu jok kabine pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere ngejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok teleguken? nggih. Anu mboten nok. Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? Anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Wit. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Kak kita Mas aku. Kak kita Ora ketok ya diwalik. Heeh, ben ketok. bening. Ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Koliga. Anten 4 kemen warung sampai apa iki? Ya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang, Mas. Ya aja ngono to, ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam. Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tondo Mula. Lah ndak kula mbadeni iye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni iye nggo apa to? Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didukekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Puti Pak. Ye. Ye yatra. Puti. Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono. Matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite lho. Iki tulisane. Ora enek mok rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dijoli. kondang 100 saya dintet. Mok rokok iki lho, Yon. Lho, lah Cekek iya. glegek mau iki lho, Yon. Iki rokoke sapa wis sajen?
Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya warung sorpring 100 lho ndi? Wah, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan, Dek. Ya aku yo mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Teatrane mengki didugekne mriki. Iya, mergane. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Bekas Moro di versi J ngoten pripun? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku. Nggih. Iya Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku ning kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi ya. Ngelak lho maksudnya Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak. Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan nggih mboten? Dah, kawani. Sampun aku. Ora wani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa iki digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampe entek. Oke yo. Nggih. Gubuk Iki Asmara. gubuk asmara. Versi J yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo. Yen memang
Nggih, sampun. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Napa? Gak oleh. Dereng mungkin. Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Nangsal niku lho, mpun. Oh, mpun nangsal. Mpun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Wis amarku semaput. Angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong, ayo mi ngono iki biasa. Minangane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. Pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dige duwe, heeh. Duit Si Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Iki ana bebungae ya. Wonten Mbak Rere kali? Indah Argea. Rere. Indah. Wow. Wow. Yo,